Dalu Nok Rina. Jeneng dalu Mas Garangan. Mas Gareng. Alhamdulillah, cek kaya dhisik ya, Nak. Aku. Tujune kok pangling aku bocah iki. Malah sapa kose sapa biyen masalah. Sapa dalam? Masalah sak dulu bojomu ora pangling kok kowe. Kowe sing ninggal kathok kae to. Alah kok gur kathok. Kok membuktikan. Ora sak isine. Oh alah ojo kaya ngono lho Mas. Kok darani iki video iyone. Kok darani kene kadang-kadang mriki sange Iki pembandaian. Bang Lean. Templek. Tambah mulya. Tambah mulya. Kok darani tenanan. Kok darani tenanan kowe teko omah tukar bocah karo bojomu. Kowe gak tak tapani lho Mas. Baru masaku aku ngomong. Lah, bocah kok sembrono. Nah, yang ngono. Nggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kan sampun jawab salam kula dipun pinaringan panjang yuswa Allahumma. Nggih, ibu-ibu diparingi sehat bagas waras Allahumma. Bapak-bapak dipun paringi panjang umuripun Allahumma. Alhamdulillah. Kurang kene iki anu ya Mas. Piantun mriki niki sedaya alhamdulillah. Sekecok. Iki kowe dirasani karo ibu ana. Ora, dungane Mbak Rina karo dungane penyanyi liyane kok beda. Tak jelaske Ibu. Upama ana bedane nyakut dadi ora perkara. Upama Mbak Rina kok ndongakno dawa wong jumbote karo bayaran. Lho iya penyanyi lho wis nggowo panjangmu wis rampung penyanyi bayaran loro selawe lho. Bahas bayaran ini lho Mas. Lah ngopo to no? Sampeyan aja bahas bayaran ngono kuwi. Saru. Aku rene iki kok ora ki golek bayaran ngono ki ora golek duit ngono ki ora. Bisa ceni wong semene lho no. Lho. Saestu. Kowe rene gak golek bayaran Diundang teng Pak. Oh, ngaku sedulur. Jambu selamat gulmu aku. Pak Slamet. Kok Pak Slamet ya? Ora percaya ora. Nek ora Slamet apa yo nanggap kowe? Iya ya. Lho Pak Slamet. Ya kan dari kok. Pak Lurah itu lho, Pak. Lah, niku lho, aku kan ora goro-goro karo Pak Eta ngeten golek pas seduluran. Ngene iki ora kena. Ngene ya. Apa nanti? Maksudnya apa? Golek dulur. Dian tenan takoni iso. Bukan duit. Hah? Ora. Yang seimbang kan ya Bu nggih. Mbak Yu. Saiki lho Mas, ibu-ibu nek ra ndek duit susah to Bu? Budret to Bu? Oh, wajak ning. Ora iso nek aku no. Aku yang lakoni di bojo. Bojoku tau tak tekoki. Masamu. Ya bojomu rene. Masamu. Ah iya sunat kau ini sunat toh bro. Bojomu iki kok yo mripate sajake rada katarak. Ora ana perkara katarak. Ya Bang. Bojoku ndek lemu tangane iki teng lakune mekeh-mekeh bro. Sama mami arek. Cekrik. Niku kan yo kuwi lho kanca-kanca. Nah. Jamu Mas. Adoh-adoh saka Laradan Jawa Timur jenengan asma sinten daleme pundi? Kula niki dipun tepangaken derek tepangan. Beda pirsa. Nggih, kula niki Rina Aditama. Mbak Rina Aditama. Nggih. Dalemipun Pacitan Jawi Wetan Mas Gareng. kelahiran presiden yang ke pinten Pak SBY Pacitan asli ya nak ya. Nggih. Sampun garwa napa dereng? Badhe ngene kok garwa iki piye rumah kamu ya? Tenan. Gadis ting-ting. Gadis ting-ting. Wani sumpah apa kowe? Ayo saiki padha-padha bojoku mbok amini le. Ayo muni amin kowe
Ora iso. Aku gadis ting-ting lho. Asli nang. Asli. Janji kowe iku nek wis ora gadis ting-ting, wis duwe bojo, Oke terus. tak tengah kerek lho ayo. Masa hitungannya elek sampean yo lek dosa ngono iki ora sandung-andungane. Iki bojo urung. Hmm. Wis duwe bojo urung. Nek ning dhuwur panggung ki ya panggah milik umum. Oh ngono ya, Nak. Monggo ning bae pipis. Pipis ki lho. Tulisane toilet tuku nggo pipis lho, Nak. Ngawur yo ora ngono konsepnya. Tetembangan Mas Gareng. Sampe kok hajatanipun iki napa Mas? Iki sedekah bumi Sedekah bumi tasyakuran. Ya Allah, Masya Allah. Pripun? Niki mugi-mugi niki kan disedekahi niku Disedekahi. Mas. Buminipun mugi-mugi rembaka. Amin. Gitu, niki mengke bibar niki rezekinipun tambah sembulur. Amin. Piantunipun niku lho. Tambah mulya. Tambah mulya. Lah niku lho, arep mengkene Jopo tambah mulya lho. Tenang to Bu, ndonga neh to Bu kanjani. Iya, aku kene-kene yo dungane apik ki oleh pahala apik. Apa Apa to, Mas? Oh, ala ora asli to raimu iki lho. Padahal ki opo rek rai asli koyo mengkene iki. Tetembangan Saltara ya, Iya, Nak. Mas. Iya. Rasane kene ku dilus Bu mak recek masalah. Nyapa to? Aku di kene ku dilus bojo kok suwe mbak. Ngapur aku. Bareng wong liya masalah. Ngono lek sing mati kowe iki bojomu lho. Sing kandha sapa? Lah sapa Sing mati aku bakul hek e lho. Bojoku ora tau masak. Ya, aja kaya. Mana ngalus riyen lho, Mas. Ya betul Bang kono. Iki saderengipun mengke hae karo padha. Bojoku gak iso ngene kok. Rasa to? Ora iso. Ndek. Ora iso. Panggah aku tombok Mario. Heh, Bojomu ijoke, ora Mario rawah radio. ijo ki. Pas. Ya aku mau iki lho. Ya dadi apa no? Ya nuwun Mahrahino, Mas. Main rani no. Kok lagi bari no? Apa to? Pakai rampung iki. Ngenteni napa? Oh, ini tadi deh. nggih. Nganggo bawa ya, Nak. Saiki Mas. Yes, no. Ada saka Pacitan nek kan dibawani rak ya ora prayoga to. Iki kok bare kapan nek aku nganggo bom? Ora apa-apa piye iki iki sagung ngenteni sak rampunge kok, Nak. Ada ke Pacitan bocah kok ayu bapakane entuk masalah. Udah ora roh ae nek aku lagi tangi nganggo daster ngono to. Heeh. Yo ora roh tono aku turumu ora roh kok tangimu. Lah iya nek piantun-piantun nak nggo ngetose nek wis dandan dari-dari ngene iki nganggo parfum. Oh, ngono. Jalo bojo kok karo maneh ngerti aku dasteran ngepir kabeh lho. Apa terus? Oh, ya. Pak, aku ado lho, Pak. Kok aku wae ra kale. Ayo tadi. Wis ben Pak ngono ben. Ya Allah, bocah kok suarane apik ya. Ya Allah, jabang bayi. Jantungku kaya cupot sirok. Jantungku kaya cupot kaget. Saiki saya jadi dengan ora. Ngawur. Bojo ndelok kok. Biasanya nek aduh jantung kok iki jedang banget pilih. Ning kene ta jantunge. Yo. Oh, alah kok ning kene sing gedeg. Koyok nek ning Indonesia lho kan ngarep nyanyi buri belagaan lho. Ngono lho. Main barang rumah saku kok. Barang kok penari lah. Harus ben aku nek angkatan yo mari dhewe kok. Bayarane piro? Oh, selawe. Nganggo selawe barang bae. Selawe nek teko pati nek ngono yo loro kados tas lho. Ben selawe mangsamu. Rumah dadi rene ya mung selawe. Lah, kuwi to wis sampe to sakandani. Biasane mobil kuwi tak tulisi. Apa? Kerja Rodi. Bose sapa tak bose? Malah bose kan ditengeri no. Angger merongos yo kuwi. Goleki sing merongos iki bedhek sing merongos iki sing merongos.
Wes ora pati seper, kalau iki amit-amit ya. Apa yang ngono sing murid-muripi kowe lho, Mas. Barang terapi tuku lemah. Nyap iki kek. Pirang hektar. Semeter karo 2 meter. Iso. Turu mana meter kok meteran? Hektar. Wong wis kena rematik kok. Pulau cepak semeter 2 meter ku lho. Lu mendung gak dhewe? Yo ora. Kayak mugi-mugi. Iki kek bebasku. Aku omahku kok 6.000. Wes ngono nggo aku. Kowe ora perasaan wujud uang lho iki. Kuwi tak jaluk aku. Kok nek sak mangsa-mangsa pipis ning pom kan bayar 2.000 lho. Iki 5.000 ya, Nyok. Lah iso pipis pindho to nganyang-nyangan. Amin. Melu ae kowe arep saudaraku. Aku melu kanca-kancaku kuwi lho. Balik ke mana, Mak? Ayo. Mak, mana sih? Aku arep main kuwi. Aku mana sana? Ngati. Salah, Mak. Bareng aku salah, Mak, kowe ngene. Ya, Pak Mas. Harga susu naik turun. Gak bisa ngono ya. Iya. Iya kan? Masa harga susu naik turun ya? Iya, Bu ya. Wah, kene larang susu sosok medun, gak usah muda. Iya. Oh, susu barang muda barang lho. Lu sing sepuh-sepuh nek sampe iki. Dia kok sampai Aku ini lalu tekok bubu, aku yang duwe. aku nang duwe yo nek iki palsu. Wah, pendem lho Mas. Rene rono nang rono. Ya aku tak ning kene ae. Ngenteni